sepot ngene iki kudune lak langsung sigap dan Lah piye? mintok piro mintok to? Nek mintok wedok wis ngadeg iki lanange ndang wek. Oh. Wek ngono. Wek. Nah, wek wedoke wis wek. Wek. Lanang langsung wek. Wek, mudun terus kewer. Apa? Mentok ya. Iso. Mbak Yosi. Ada. Kula golek insan niku ya. Nyapa kok golek ya aku? Lho kan kamu kan sohib saya. Apa iya? Iya dong. Oh, mosok sih. Di berita 2 hari gua cari lu gak ada. Lah kowe gak marani aku. Lah aku kan dia main dewe. Oh, lah salahmu dhewe. Berarti kamu bisa dengan Mbak Yosi. Biasa dong. Iki ana sinden sing jumeneng namine Mbak Yosi. Sinden Mbak Yosi. Yen tak delok cantik sekali. Kowe apa seneng bocah wedok sing merak ati? Sinden sing meraati ini memang dambaan hati. Iya, isa ya ampun. Iki sing digawe asmane Bapak Setyo Budi Utomo. Budi Utomo. Kudu A lho. Oh, tibone oh. Pak Budi Utomo yen tak sawang dedeke gagah perkoso. Wah iya ya. Piyayine gagah perkoso ora lali ya dana rasa. Aku mung ndongakne mugi Pak Budi Utomo insyaallah benjang dadi wong sing mulya. Dawa men. Isa. Nanggap wayang kulit dalange dalang kisigit. Ayo. Dalang kisigit yen tak sawang dalang sing sanggit. Dalang-dalang sing sanggit pinter gemi ya pinter irit. Iya. Nanging saya suwe yen Pak Sigit dadi wong sing ra medhit. Iki ana dalang ngasta sinden cacahe 9. Iya. Songo. Ya A. Piye iki? Kok piye ya terus dicandak to? Yen tak sawang besok sinden songo bakal urip mulya. Iya. Amin. Sing pinggir dhewe bintang tamu Elisa Olkarus. Ayo njajali we. Ayo us. Bareng tak cedeki jebulane seneng mangan tikus. Iya. Ya disawang dandane besul. besus ngono lho. Besus. Iki ana rambut yang dibasake jenenge apa Mas? Iki ana rambut yen dibasakne jenenge Rikmo. Cocok. Rambut dawa apike digawe apa? Rambut dawa apike nggo susuh tumo. Dijaga. Ora Joko tumone akeh. Iki ana gulu yen dibasake namine napa? Iki ana gulu yen dibasakne jenenge jangga. Pinter lho. Bisa. Iso deh. Gulu iki sae ning dahar sego. Yen nggo mangan boto, bocah iki mesti bongko. Ora seneng lho kowe marai. Terakhir Pak. Tangan. Iki ana tangan iki basane apa? Tangan iki yen dibasakne jenenge asta. Tangan tengen api enggo muluk sego. Tangan kiwa api enggo ngoperasi gua. Ya apa iso? Delok pitik ngendhek. Oh ya nduduli pitik ngendhak ae ya apik. Rangge kiwa, Pak. Ya kiwa, kadang ndok kadang ya liyane ndok. Yo ndokmu barang. Nembang ya Mbak Yosi. Sadurunge nembang dongake Mas Utomo lan rumiyin. Kowe iki tanganmu ra candakane apa to? Apa to iki? Biasa ngono lho. Aku kabeh karo dulur kabeh iki. Dulur anggar petuk ning kono mbok rangkul. Kus
ning ngendi neh petuk dalang liyane mbok rangkul. Ya apa lho, timbang nang kono bayar nang kene gratis mriki. Mbok kaya aku selalu adaptasi. Alah. Menjaga jarak, Dek, menjaga jarak. Ayo sedekake Mas Utama ya sing. Mugi-mugi Pak Utama usahanya pun tambah lancar. Amin. Berkah selalu, keluarganya rukun, selalu bahagia sejahtera. Lek temen keluarga rukun aku ndak yakin. Kenapa? Keluargamu ora rukun. Adek ora rukun pi aku rukun karo bojoku ya rukun karo anakku ya Dek rukun. saking rukune bojone lho njaluk rokok merek rukun kae. Iki nyanyi lagune Cak Jo Klitik karo Jo Kluthuk duet karo Mbak Yosi. Siap, siap. Ya ta. Piye kene ben pirsa. Oh jebule Klitik Kluthuk juga lagu. Loh, kula niki lagu terbaru ada, Bos. Apa? Pelok nembak, pelok nembak, pelok Lah iki nembak. wis pelok 6 iki. Aku wis seneng ngancani kowe. Aku wis setya tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Satu lagi. Padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Wah, tujune Cakran Ningrat kok iso ngimbangi Klitik. Sakrane iki. Nadianto tanpa keyboard, tanpa Oh aman. Ki nek mbok tambah keyboard, bass drum. Kok kaya- malah elek. Ora dadi malah iki kok. Tapi lebih abdolnya lagu Esem lan Guyung. Ya. Kuwi tahun piro Jo kuwi ya? Iku tahun sebelum Masehi, Pak. Oh iya. Rumangsamu apa rupaku kayak kolonial napa? Aku isih kelingan biyen Cakran Ningrat jaman kuno dagelane kuwi isih kuru-kuru cah loro. Biyen nggih, eling lho. Lah yo. Isih jaman 2,5 juta biyen yo. Ngawur 1.500 niku. Oh iya. Ambok saiki yo gawe ngono neh ya. Cobi Mas, yo. Esem lan guyumu. Nganggo ral apa langsung? Langsung. Oh. Mas, tambahne instrumen Mas. Heeh. Tenenet, nenenet. Ayo coba. Komposer lo iki komposer lo. Komposer Mas, aja. oke, nene lanjut. Ini lagu karya dari Duojo digarap Cakran Ningrat lho. Oh iya iya. Nene, tak, deret. Ayo coba. 6 lumayan 6. Tuk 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 jan jan. Nah, Jan. Ya. Ya, Aku lek. Ketuke. Ayo, ketuke. Iya. Yo. Manut kluthuk kabeh. Manut to. Ayo. Tuk tuk tuk. Ketuke banter. Ketuke banter terus. Ayo Kin, banter Kin. Banter. Tua kapan jan jan. Jan jan. Terus jan jan. Nah, ya kayak Oke. Oh. Simbalmu cuma nang tapu iki nang Jawa ya. oh simbal ikut. Iya, no. Simbal ikut, oke. Kerenge ngunguli Mas Joko porong Dek. Domongi. Eh. Aja simbal anu senal. Jiro lucuk. Ya. Tak. Ngapa terus kok ngono iki sapa? Pancang. Kojo kereng-kereng to. Mas Joko Porong ora tau nyeneni nyentak-nyentak kok. Ngewehi notasi lha kuwi rokok ora ngewehi kok iso. Mas Joko Porong ora tau nyentak-nyentak mergo wedi mbiyen tak setaki kerep mbiyen. Ayo. Tenormu tak senarmu tak. Nah. Dah kepala kowe tak bedes. Sing ngajek tok, sing ngajek. Sing ngajek. Banter sing ngajek. Ora ngono. Terus Ambok gawe cangkemmu wae. Ya, senatan. Oke, main. Terus. Ketuke banter Kin.
iya ternyata iso gawe ringan Iso. barang weh. Wah Komposer. kaya cok bakal ngono Bunang, iso. bunang. Bunange piye bunange Paraya? Bunang piye? Benangnya mulia ya. Loh. Kok nabuh? Yo nabuh kok iso. Nem lumo nem lumo. Oh iya lu mau nem ngono lho kok dululing. Lah aku ora apal tak apa jenenge tapi ngenge ketemu. Yo dadi ya, Oke. misale Yosi kadung ngenteni lho. Iki lho cepet. Ketuk Nek, ketuk sik. Bulet lho. Malah ketuk. Du. Ah, sik, komposer. Bonang. No. Kempul. Gigi. Kempul. Gigi. Kempul. Ngebas ngono. Kik. Simbal. Bang Ferry. Terus. Nem. Terus Asik. Ki tenan komposer tenan dirungokne wong akeh lho. Midi. Suarane piye contohnya? Midi kaya. Midi. piye? Oh, ngono. Midi ya? Tepeng. Nah, midi. Kene. Enek? Enek ra? Ngilat. Ya terus. Terus. Masuke lho. Tipe tendang itu. Asik. Masuk. Kembali. Pasang ke simbal, pasang ke gitar. Asik. Tuh, Pak. Yo! Gong beri tok. Gong beri tok. Beh, aja. Wah. Hop. Anu to. Simbal anu gong beri iki aja ngge lek beri iki beri aja ngge bass drum. Ngisi-ngisini iki Joko Porong. Tadi ini wakit ya? Iya. Oke. Begini nyantai kok nganti setengah papat to. Ya, Nah, sak. yo. Ketuk. Tu, set. Banter ke. Sak lagu nganti terong dino. Loh, komposer iki Iya, ngene. iya. Komposer iki biasanya 2 wulan. Iki lho, Mek. Aja omong, cepet terus. Ciro lupat. Pulang. Blung. Ade. Ayo, kurang penerus. Goyang Melayu deh. Dut. Asik. Beri. 他的道士是小事。 Dadak kecil. Teh. Ciro lupat. Fil. Tua kapan. Masukin dangdut nanti. Asik. Sik. Beri. Rada keras. Masukin ganti. Terus. Yo. Fil. Dengan tangan tatung tundang. Esem lan guyumu.
senenge ngatiku suwe ra ketemu ning ngendi parangmu apa kowe isih eling aku yo ning atiku kaya kowe ning sandengku yang ini rasane yen kangen kowe ayo ben terus aku satu lagi fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe wis aku nyobong kowe kanggo nganti Solari, digarap Fade Out. Wah, luar biasa.